Bismillahirrahmanirrahim. Faslun hada faslun tapi iki iku ana pasal suci wal masulan ta ngucap alal kufain ing atas muzah loro iku jaizun menang fil wudu'in dalam wudu lafi ghusli fardin ora ing dalem atus fardu aw naflin tawa sunnah wala fi izalatin najasatin ora ing dalem ngilangi najis falau ajana pamongkalamun junub sapa wong utamiyat setawa ketian apa ricik lu sikile wong farata mongko ngarepake sapa wong almas hae ngucap adalah hal dadi kanthi anu ghusli ricik saking masuk sikil lan Yesus mongko ora wenang apa mashu bala buta bali ora kena ora minal ghusli saking masuk minal ghusli saking minal ghusli iku minal ghusli bala buta sangan baleni bala buta bali ora kena ora rupane apa minal ghusli saking masuk wa asyara lan paring isyara apa qauluhu ngendikane kemisan rupane jaizun wenang anna ghusla ricik laini setuhune masuk sekeloro iku afdalul utama minal masjid ini saking sapa inama juzulan pastine wenang apa masulu faine usap muzaloro la hatima ora salah sijine khufain faqat salih bloko ila yakuna angin yen to ana iku fakital ukhra angin yen to ana sapa wong iku fakital ukhra wong kang kasepen sikil kang liya bisalah sati syara ita kelawan telu pira-pira syarat rupane ayat tati ayan to ngawiti sapa wong isyah suta kese awa-awaan ubesahuma nganggo hufen pada kamali taharati ing dalam suci sempurnane sesuci falau wasalam mengkalaman masuk ricelan ing sikil wal mengkalaman masuk sapa wong ricelan ing sikil al pasahalan nganggo sapa wong hufaha ing wal basaha lan nganggo sapa wong ing ricelan hufaha ing muzairi ricelan Sema fa'alan nuli ngelakoni sapa wong bil ukhra kelawan sikil kang weneh. Kadalika kaya mengkuno ghuslu rijlan lam yakfi mengko ora cukup ghuslu rijlan walau ibtada'alan lamun ngawiti sapa wong lebesahuma ing nganggo hufen pada kamali taharati dalam sausi sempurnane sesuci semah tasanuli hatta sapa wong kapela wusuli rijli ing dalam saturunge temekane sikil kotamal hufi ing dalam telamaan muzah lam ing dalam telamaan loro ne muzah bukan ing dalam iku kotamal hufi semah tasanuli hatta sapa wong kapela wusuli rijli ing dalam saturunge masuk tumekane sikil kotamal hufi iku kotamal hufi ing telamaan muzah lam yasis mengko ora wenang apa almasu ngusap wa yakuna lan yen ta ana apa hufani tegese muzah loro iku satira ini nutupi karone lima hali ghusl fardi krana panggonan masuk fardu minal qadamaini maring panggonan masuk fardu minal qadamaini saking telamaan loro bika baihima kelawan polok lorone qadamain falau kana mengkalamun ana sapa wong tunal falau kana mengkalamun ana sapa apa hufain tunal iku tunal kabaini ora saandape polok loro kalmitasi kaya sepatu lam yakfi mengko ora cukup apa masuk musab alaihima ing atase hufain wal muradulan tapi perkara kanten karepake bisa diri kelawan tutup
Huna ing dalem kene fasal iku al-hailu aling-aling lamani uruyati ora perkara kang nyegah peninggal wa iyakuna lan yen ana apa sitru tutup min asfalin saking luweh luhur min asfala iku min asfal Wa ayakuna baleni. wa iyakuna lan yen ana apa asitru tutup Terus iku min asfala saking luweh luhur wa min jawanibil saking luweh ngisor-ngisor amin jawanibil hufaini lan saking kiwa tengene muzah loro lamin alahima ora saking luweh luhur-luhure hufain. Wa yakuna lan ento ana apa hufain iku mimma saking perkara yumkinu kang kongang apa tatabul masyi nuli-nuline mlaku alahima ing atase hufain litaradudi musafirin krana parke krana nulin mlaku krana miter-mitere wong kang lelungan fi hawajihi ing dalem kebutuhane musafir min hatin saking fi hawaijihi ing dalem kebutuhan ing dalem pira-pira kebutuhane musafir min hatin saking bali watir halin lan budalan wa yuhadulan ten alap min kalamil musanifi saking tawe kemsane apa kaunuhuma anani hufain iku kawiya ini kuat karone pihai yamnani kelawan sekirane nyegah peninggal nyegah apa hufain nufudal mai ing neruse banyu wa yustaratu lan ten syaratake ing alih malih apa taharatuhuma sucine hufain wala bisa lan senajan nganggo lan lamun nganggo sapa wong hufan ing muzah fauqa hufin dalam dhuwure muzah li siddatil bardi krana bangete adem masalan kelawan mesti fa in kana mengkalamun masalan kelawan umpamani fa in kana mengkalamun ana sapa wong fa in kana mengkalamun ana apa al-a'la muzah kang dhuwur iku salihan patut masih ke maring musab nol asfali ora muzah kang ngisor saha mengko sapal masu musab ala-ala ing atase muzah kang dhuwur wa in kana lan lamun ana apa al asfalu muzah kang ngisor iku salihan patut masih maring musab dunala ala ora muzah kang dhuwur famasaha mengko musab sapa wong al asfala ing muzah kang ngisor saha mengko sa ala utawa muzah kang dhuwur saha mengko sa apa mashu awil ala utawa muzah kang dhuwur fawasala mengko tumeka apa balalu teles-teles lil asfali maring muzah kang ngisor saha mengko sa in kosot saha mengko sa apa mashu in kosota lamun nyejo sapa wong al asfala ing muzah kang ngisor au kosota huma utawa nyejo sapa wong ing ala wal asfal man hali barengan lain kosota ora lamun nyejo sapa wong ala ing muzah kang dhuwur fakot salih bloko wa ilam yaksit lan lamun ora nyejo sapa wong wahidan ing suwiji min huma saking ala wal asfal wahidan ing suwiji kang ing siji wahidan ing siji min huma saking a'la wal asfal fal qasata bali nyejo apa al mashu musab fil jumlati ing dalam kemblangan aja za mangko cukup apa fal qasata bali nyejo apa al mashu musab keliru fal qasata bali nyejo sapa wong al masha ing musab fil jumlati ing dalam kemblangan aja za mangko cukup fil asoi dalam aja za mangko cukup mashu fil asoi dalam mangko cukup apa masuk mongko nyukupi mongko ajza mongko nyukupi apa masuk nggih terus ajza mongko nyukupi apa masuk fil asoi dalam kalau kang sahih
Faslun wal mashu alal hufaini jaizun fil wudu'i la fi ghusli fardin au naflin wala fi izalati najasatin falau ajnaba au tamiyat rijluhu. Fasal merangkan tentang mengusap pada dua muza itu boleh dalam berwudu, tidak pada mandi fardu atau mandi sunnah, dan tidak pada menghilangkan najis. Maka jika ia junub atau kakinya berdarah, farada al-mashu badala al-masha badala an ghusli rijli lam yajuz balabuta minal ghusli wa asyara qawluhu jaizun anna ghusla rijlaini afdalu minal mashi. Maka apabila ia mengusap sebagai ganti dari membasuh kaki, maka tidak boleh, akan tapi ia harus membasuh. Dan Kemuzanah isarah boleh pada perkataannya bahwasannya membasuh kedua kaki itu lebih utama daripada mengusap. Dan wa innama yajuzu mashul khufaini la ahadihima faqat ila yakuna faqidal ukhra bisalasati syara'ita. Dan bahwasanya boleh mengusap dua muza tidak salah satunya saja, jika ia hanya memiliki satu kaki dengan tiga dan bahwasanya boleh mengusap dua muza tidak pada salah satunya saja, kecuali ia hanya memiliki satu kaki dengan tiga syarat. Ayab tadi Aisyah sulab sahuma pada kamali taharati falau wasala rijalan wa albasaha hufaha summa fa'ala bil ukhra kadhalika lam yakfi. Jika ia menggunakan dua muza setelah sempurnanya bersuci, maka jika membasuh kaki dan menggunakan muza kemudian ia melakukannya dengan kaki yang lain, maka tidak cukup. Walau ibtada'a lubsahuma pada kamali taharati summa ihtasa qabla wusuli rijli qadamal hufi lam yajuz al-mashu. Dan jika ia menggunakan muza setelah sempurnanya bersuci kemudian ia hata sebelum sampainya kaki pada telapak muza, maka tidak boleh mengusap. Wa yakunail hufaini satiraini lima hali ghuslil fardi minal qatamaini bika baihima falau kana tunal ka'baini kalmitasi lam yakfi al-mashu alaihima. Dan jika dua muza itu harus menutupi tempat basuhan fardu dari kedua telapak kaki sampai mata kakinya, maka jika dua muza itu di bawah mata kaki seperti sepatu, maka tidak cukup mengusap pada keduanya. Wal muradu bisa diri huna al hail lamani uruyati wa yakuna asitru min asfala wa min jawanibil khufaini la min a'lahima. Dan yang disebut dengan satir yaitu penghalang yang tidak bisa mencegah penglihatan. Hanya dimaksud dengan satir di sini adalah penghalang yang tidak bisa mencegah. Penghalang yang tidak bisa mencegah.
Dan yang dimaksud satir pada pasal ini yakni penghalang, bukan penghalang yang mencegah penglihatan. Bukan yang mencegah penglihatan. Wal muradu Dan yang disebut dengan satir yaitu penghalang yang tidak bisa mencegah. bukan yang mencegah penglihatan. Dan yang disebut dengan satir yaitu penghalang yang bukan mencegah penglihatan. Dan jika penutup itu dari bagian bawah dan dari bagian kanan kiri dua muza, tidak pada bagian atas dua muza, wa yakuna mimma yumkinu tatabul masyi alaihima litaraddudi musafirin fi hawaijihi min hatin wa dirhalin. Dan jika perkara yang memungkinkan berjalan pada keduanya, karena seperti mondar-mandirnya orang yang musafir pada saat memenuhi kebutuhannya dari pulang dan pergi, wayuhatu min kalamil musannifi kaunuhuma qawiyaini bihaitsu yamna'ani nufudal ma'i. Dan diambil dari perkataan Kemsanef, adanya dua muza itu kuat keduanya sekiranya mencegah tembusnya air. Ayustaratu aidan taharatuhuma walau la bisa hufan fauqahu fi lisyidatil bardi masalan fa in kana ala salihan lil masyi tunal asfali soha almasu alal a'la. Dan disyaratkan juga sucinya dua muzah, dan jika menggunakan muzah di atas muzah karena sangat dingin misalnya, maka jika muzah bagian atas itu patut untuk diusap, bukan muzah bagian bawah, maka sah mengusap pada muzah bagian atas. Wa in kana al-asfala sholihan lil masyi tunalala famas wa in kana al-asfalu sholihan lil masyi tunalala famasah al-asfala soha awila'la fawasola al-balalu lil asfali soha. Dan jika muzah bagian bawah itu patut untuk diusap, bukan muzah bagian atas, maka mengusap muzah bagian bawah itu sah, atau muzah bagian atas maka air itu sampai pada muzah bagian bawah maka sah. In qasada al-asfalu au qasatahuma ma'an la in qasada al-asfala au qasatahuma ma'an la in qasada al-a'la faqas wa ilam yaksid wahidan minhuma bal qasada al-mashu fil jumlati bal qasada al-masha fil jumlati ajza'a fil asahi. Jika ia menyengaja muzah bagian bawah atau menyengaja keduanya secara bersamaan, tidak jika menyengaja muzah bagian atas saja. Dan jika ia tidak menyengaja satu dari keduanya, boleh menyengaja mengusap secara bersamaan, maka boleh menurut qaul yang lebih sahih. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.